Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menriki mawon nggih. Nyuwun ngapunten ingkang kathah. Niki le dugi rada kegasian. Nggih ra. Kula wingi zuhur nembe wangsul ing Riau. Terus wau dalu suwindu Khalipun Mbah Mat Batu Congol. Terus disandra kali kiai-kiai dugi jam 3 teng Batu Congol. Wangsul tamu mbuh sak separune ngeten iki. Nembe rampung kula temoni niki yo. Jam 11:30 mriki. Dadi Kebumen tiba Jogja mriki sak jam seprapat. Ya alhamdulillah kula saged silaturahmi kali sedulur mirit. Wirogaten nggih. Mirit nih. Kula nu golek desa mirit nggih. Wonten ulama ageng sanget saking mirit. Teng Riau wingi kula kepanggih. Dados sedaya mursyid thariqah sing teng Johor kalian sing teng Pekanbaru. Niku derek naminipun Kyai Sirot kali Kyai Afandi niku mirip. Terus ulama ageng sangat asli mirip. Mula kula pengin ngerti miripnya sing mriki. Sing wong mirip ku nang Tepang. Nggih. Mula kula niku tekan sakniki tepra ngandel nek mirip nggone wong dablek niku mboten ngandel. Lho, Mbah Yai Afandi niku nek mboten wali niku saged nek. Dados dikubur niku Yai Afandi niku teng Selat Panjang niku. Perbatasan kali Malaysia niku. Dipun kubur niku khilafiyah keluarganipun. Sing siji pengen kuburane didandani, sing setunggal mboten. Begitu anak putu niki beda pendapat antarane didandani namek atawen mboten. Niku seketika wit klopo sing teng sandinge makam niku ngepang. Nek mboten wali wis saged. Lah cuman sing siji wae niku sae, sing siji mboten. Berarti nek sing wae sae niku sing mangklung ning makam, berarti oleh didandani kula yo ngoten niku wektune. Lha niku. Nggih mila, kula niku mboten patek ngandel nek mirip gone wong beling niku mboten patek ngandel kula. Kon mirip niku kan terkenal aneh-aneh to nggih. Wis pokoke jalma moro jalma mati lah nek ning mirip niku nggih ta. Tapi tiang-tiang alim teng mriku kelahiran mriki. Apa gara-gara ditinggal sing alim terus sing nyiso niki kare. Endeh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Shalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya para alim, para ulama, para kiai, para sepuh bin sepuh saking pemerintah, para hadirin wal hadirat ingkang mulya. Nanti disuguhi kula. Pun mboten sad disuguhi. Kula nu suguhane niki telu-telune niki kula niku ora seneng suguhan telu. Muni pokari larutan seprit nih niki minuman ngenyek kiai iki lenge to lho kiai nek disuguhi nek kiai nek disuguhi pokari niku lak rumangsane kiai niku kurang cairan nek disuguh larutan rumangsane kiai niku panas dalam. Lah nek disuguh sprit rumangsane kiai niku masuk angin. Mboten sehat mawon. Pun nggih.
Niki alhamdulillah kita panjenengan sedaya saged nderekaken setunggalipun peringatanipun Rasulullah ingkang nami Isra Mi'raj. Isra Mi'raj niki penting sangat kangge ini menungso. Sebab Isra Mi'raj niki carane Gusti Allah nduduhke dalane menungso. Dituduhaken soalnya menungso niku nate kilangan asal usul. Ngeten ta? Menungso itu pernah kehilangan asal usule. Cara wong Jawa menungso niku nate kepaten obor. Ngeten ta? Kepaten obor. Mula ayatipun Isra Mi'raj niku lak subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Jadi minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Kenapa kok minal masjidil haram ilal masjidil aqsa? Kok mboten minal masjidil haram ilal mirit ngono kok mboten? Dan ini ulama tafsir lah ngeten niki dipun pahami ta nggih. Napa kok minal masjidil haram masjidil aqsa? Ana apa ning masjidil haram, ana apa teng masjidil aqsa? Napa kok linuriyahu min ayatina kok dadak diduduhke ayat kekuasaane Allah niku sebab napa? Wong nabi liyane nggih mboten. Nabi Nuh ya meng ning donya tok mboten diduduhke kekuasaan langit ngeten lho. Nabi Idris dituduhne kekuasaan langit dipun tunjukaken ning bar ngoten niku krasan teng dhuwur mboten medhun malih Nabi Idris niku. Nabi Musa ajeng dipun dedahaken teng langit lagi tekan dhuwur gunung Tur Sina kruku glodhak-glodhak pun pingsan. Nabi Isa dituduhaken langit nabi ajeng medhun ora usah sesuk wae akhir zaman kiamat lho kan. Lah Nabi Muhammad niku diunggahke yo medhun malih ngoten lho. Nah niku perlu napa? Innahu huwas sami'ul basir. Setune Allah dat kang krungu, Allah dat kang weruh. Lah krungu apa weruh? Apa lho kan tafsir lah ngoten niku. Mula niki diniati ngaji sak ayat mawon nggih. Niati ngaji sak ayat ngaji Quran. Kersane napa sedaya sing teng mriki niki lungguh teng majelis Al-Qur'an kepeksa engko kok ngempet entet krana ngaji Qur'an. Berarti ganjarannya ganjaran Quran. Kok turu ngiler ya ganjarannya ganjaran Quran. Wong memang diniati ngaji sak ayat Quran. Nah ini ya Isra Mi'raj. Napa kok minal masjidil haram minal masjidil aqsa? Ya soalnya masjidil haram niki onten Nabi Muhammad, masjidil aqsa niku onten Bani Isra. Isra nah loro-loro ini kan gelut royoan sapa sing paling berhak gawa menungso wangsul datang Gusti Allah. Hincari Nabi Muhammad ya aku sing duwe hak gawa menungso selamat. Jare sing Yahudi yo tekku kitabe padha kok. Royoan gelut ngoten niku. Jare sing Yahudi yo tekku sing selamat ya sing cekelan Taurat. Jare sing teng Baitul Maqdis yo tekku sing selamat ya sing cekelan Injil. Jare sing Mekah yo tekku sing selamat ya sing cekelan Quran. Hati bang gelut ra ana juntrunge niki lho. Lah sebab nopo? Lah sebab loro-loro ini ki turunane Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku enggak ada anak kali. Sing setunggal Nabi Ibrahim niku duwe duwe bojo Sarah, enggak ada anak Ishak. Garwa setunggale naminipun Hajar duwe anak Ismail. Lah niki nenggoni panggonan sing loro-lorone ora rawor. Nabi Ishak duwe putra Yakub dikenal kanthi jeneng Israel, duwe anak rolas dikenal kanthi jeneng Bani Israel. Lah Bani Israel niku duwe turun hebat jenengane Musa. Musa niku manggone ya teng daerah Filistin mereka. Nggih. Duwe umat jenengane Yahudi duwe kitab jenenge Taurat. Ya manggone ya ning Masjidil Aqsa. Lah sing setunggal lahir mulai Nabi Dawud duwe kitab Zabur, manggone ya ning kono.
Lah duwe anak Sulaiman, iso omong karo manuk, iso omong karo semut, iso omong kali entut. Mula neneng wong ribut, entute sapa? Ya ora ribut, entute celuk nabi. Tut rene. Entute sapa kowe? Entute Muafik. Ora ribut juan. Lah niku mbangun kutho naminipun Baitul Maqdis. Nah terus teng mriku lahir Nabi Malih naminipun Isa alaihi salam. Nabi Isa duwe agama jenengane Nasrani. Lho iki kan padha, aku sing duwe hak gawa menungso bali slamet teng akhirat. Nah terus ngerti-ngerti tukul teng Masjidil Haram. Aku sing slamet, aku sing terusno Mbah Ibrahim kok namine Nabi Muhammad. Ayo tawur akhire. Nggih, royoan bener. Aku sing bener, aku sing bener. Dene kula mulo aja gumun, mulo di bojo loro biasane anak iki ya padu. Padu. Niku, mudaiku. Ora pat ora rampung. Lah Nabi Ibrahim niku sapa? Ngoten lho, kok duwe anak kok hebat-hebat. Wong Nabi Ibrahim niku ya hebat. Soale wong sing iso nemokno petilasane Nabi Adam niku Nabi Ibrahim niku. Sing nemokke bekas panggonane Nabi Adam niku Nabi Ibrahim niku. Lah napa Nabi Ibrahim kok golek? Iya, menungso padu. Lah ngopo kok padu? Lah li asal usul. Usule nek menungso niku kabeh saka Nabi Adam. Lah Nabi Adam niku king langit mereka. Dadi Mbah Buyute panjenengane asline lah mboten wong mirit. Wong langit mereka. Nabi Adam niku desane teng langit mereka. Ning yo ora cilik-cilik ngene, Nabi Adam niku gedhe suwidak dira. Sak dira niku sementen. Dadi nek suwidak ngeten ya bangsa 50 meter kita. Nah, mlaku nang ndi cepet emeng kali Kemit ngoten ya meng dienggo dienggo cewok wis ra kamot karo Nabi Adam sing gedene. Wageng mlakune cepet mboten sa dibayangno gedene katoke sak pira bayang. Lah Nabi Adam niku ing langit ngoten lho. Mlakune teng kampung asale mriko kancane iblis, kancane malaikat niku teng mriko. Bolone terus medhun mriki. Medhun ning donya. Lah kok tembeling ning mriko njiko buah khuldi gitu. Ana lunga. Ning sesuk kowe oleh meneh, oleh bali rene meneh ya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ning aja lali sesuk kowe iki mulih. Oh nggih. Dun ya nggih. Lah mula Nabi Adam saking kuwatire mboten iso mulih. Nabi Adam niku begitu medhun anu panggonane medhun niku ditumpuki watu ditengeri iki lho tengerku. Sesuk nek arep bali cek ra lali teko bandara mriku. Nah, denger niku suwe-suwe dadi gedhe, dadi gedhe, dadi gedhe, wong ditumpuki terus. Mila terus kali Gusti Allah disebut inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarokah terus jenenge Ka'bah niku. Niku tenger pertama medhun. Dadi carane ngono ya tugu napak tilas lah niku. Ta medhun. Begitu medhun teng mriku terus Nabi Adam ini golek garwane wis wong wayahe manak nggih wong kene dadi pemimpin kok ora manak ya lucu. Akhirnya garwane dipadosi. Lah madosi Siti Hawa niku ya digolek Hawa. Wah. Lah ketemu akhirnya Siti Hawa niku teng dhuwur gunung akhirnya diuber dirakut ngoten niku mawon. Niku pelukan pertama yang penuh cinta teng mriku Gusti Allah namine Jabal Roh. Rohmah nih kalau sing tahu lu ngok haji mesti roh itu tugu cinta nih ku tugu I love you nih Nabi Adam kali Siti Hawa. Nah mula wong sak donya nih ku nih lu ngok haji ora entuk lali karo asal lu suli pertemuan tadi metu pesek pesek nih asal ya kok kono kape coba asal lu suli nih. Lah terus Nabi Adam begitu petuk garwane nih kan terus mana wong jenenge menungso wong kayak wong loro tok hiburane lah dereng kathah. Hiburane ya manak niku maksudnya. Nggih munak manak dadi kathah. Lah zaman biyen nek menungso suwidak meter sedina panganane ya pirang kintal. Piringe sak pira kira-kira niku lho mula begitu manak mungan geragas kabeh entek panganan teng marap niku. Garing ya sukaline garing.
segor yo entek kabeh mulo dadi padang pasir nika. Ngragase ora umum mung menungso. Terus bareng ngoten niku bar munak mana panganane entek menungso niku. Terus pindah pin. Pindah ono sing pindah Londo, ono sing pindah Cina, ono sing pindah Afrika, ono sing pindah Jawa. Lah begitu pindah panggonane niki kok ngrubah menungso ngoten lho. Sing mangke teng Arab tetep ayu, tetep gandeng. Sing pindah Eropa dadi gedhe dhuwur rambuté abang. Sing pindah Cina dadi tembem-tembem sipit-sipit matane kriyip-kriyip ngene. Sing pindah Afrika dadi ireng gosong kaya kopi goreng. Nah sing pindah mriki dadi pesek-pesek rembes-rembes ngeten iki. Mila dingendikake waja'alnakum syu'uban wa qabaila, terus bar lanang wedok nindakaren wa'ungsa waja'alnakum syu'uban, tak gawe berbangsa-bangsa bersuku. Suku lah awak dhewe kebagian bangsa Indo. Nisa mulo ya ciri-ciri ngeten iki. Mulo terus kali Gusti Allah li ta'arofu do pengertian no ngeten lho. Ya wis lah pesek-pesek cerek-cerek rapopo. Sing Eropa digawe gedhe-dhuwur rambuté abang, soalnya ana musim dingin. Nemulan kelangan srengeng ya ademe ora umum nek digawe cilik katuken mah mati. Nggih ta nek digawe gedhe kan rada awet. Nah, pengerten wong Eropa niku lek musim dingin mboten iso mangan iwak sebab kaline garing dadi es. Mila nek musim panas ngawetno iwak jenenge sarden, dipangan di musim dingin. Nah, sampeyan aja melu-melu mangan sarden. Wong bedino nyerok iwak ning kali ana. Ora kecekel iwak ya kodhok-kodhok ya ene lho. Ini harus pengertian, ini namanya lita. Ora ngerti ya. Wong Eropa niku lek musim dingin mboten iso nyayur, wong godhonge rontok. Seluruh daunnya rontok kena musim gugur. Lah mila nek musim dingin mboten enten godhong. Mila bulan Desember nika, nek Natal tiyang Eropa nganggo godhong cemara. Soale iki namung godhong cemara tok sing mboten rontok. Natal kok asli mirip ngono ya iso godhong pelem, iso godhong. Lho ini pengertian namanya. Orang Eropa kalau musim dingin ya pasti dia lari. Karena apa? Tidak ada sinar ultraviolet. Nah, nek di sinar ultraviolet kulit nih kehilangan pigmen. Mula wong Eropa niku nek kena musim dingin kulitnya brintik-brintik kaya kulitnya tekek. Nggih, mila terus melayu mriki, udo teng mriki dede ngoten lho. Simpakan tok niku dede. Dudu porno sampean ae sing ngeres. Itu maka pemerintah tolong jangan sekali-sekali bikin perda. Turis nek mrene dikon kelambenan syar'i ngono ya pindah nggon wong dhek mrene pancen golek srengenge kok malah dikelambeni. Lah ini harus pengertian. Aja kok terus iku ya ming awak dhewe wae sing dilatih aja syahwat delok lon londo. Gampang. Afrika digawe ireng kali Gusti Allah karena mereka niku kewan galake dititipno Afrika. Singo digawe mriko nek didamel putih diuber singo lak ketinggal. Ane digawe ireng ngono mak telesep napa wis mboten ketok wong ireng e kaya ngono. Lho niki mboten enten dalile ngapunten. Niki wau kira-kira lho ya. Lho soalnya wong kula golek dalil kenapa manusia berbeda niku mboten petuk mboten Quran teng hadis mboten enten. Ya anggap mawon niki kamakola kira-kira ngoten mawon. Mboten enten dalile niki. Ngapunten niki aja dianggap bener lho ngene iki ya wis kira-kira ngono mawon. Cina napa kok digawe putih ya kira-kira. Nek salju turun niku srengenge ketok Cina niku. Dadi silaune mboten umum. Mula suwe-suwe ngene-ngene ya kriyip-kriyip matane. Lah terus kira-kira kenapa kita ini menjadi spesies yang paling kecil? Pesek-pesek rembes-rembes ya karena Allah menempatkan kita di bumi sing ora ono kurang apa apa dicukupi kok bawa dhewe iki wis ora ono. Kita ditempatkan di tempat yang paling baik di muka bumi namanya Indo. Nih yang nggon paling apik sak donya niku ya mriki niki mirit sak kiwa tengene niki. Lho kula niki penjelajah dunia. Kula teng min 40 teng Siberia nggih pun nate. Teng pedalaman Afrika nggih pun nate. Gelut karo singa niku ya wis nate kula.
Untung singone Melayu. Coba nek singone wani mboten sida ngaji teng mirit kula. Nate kula. Teng negeri sing paling angkep, paling sumuk pun nate jenenge Venezuela niku. Venezuela, Peru, wulo angkepe lho ya Allah. Sampeyan adus mentas keringetan meneh. Wong ning jero banyu iso keringetan kok wong mriko. Padahal nek delok teng sinetron Maria Mercedes niku Bu nggih. Tesih kelingan nggih. Maria Mercedes Betty Lafea wah itu pun negarane uang lah semua mboten umum. Mula teng mriko niku mboten enten wong wedok klambenan. Ya mingku tangan wek kewer-kewer ngoten niku. Nggih nek tesih umur 20-an apik. Sing umur suwidak ya grandung ngono. Persis kaya wewe niku biasa wong gedhe-gedhe. Wedok niku mboten semanten niku, petang wong ngeten iki wedok bareng wetenge gomber kabeh ngono. Wong panjune wong tuwa. Niku. Lha niku Venezuela. Negeri paling lembab niku. Mulut teng pundi-pundi kula. Lah mula kula niku nek wis mlebu Indonesia niku masyaallah ya Allah. Syukure ya awak dhewe dikelek Indonesia. Ora tau njaluk lho niku. Wis ngono dikeki iman meneh ro Gusti Allah. Raketang imane model wong mirit. Kira ora apa-apa. Ono sing senengane agek maghrib tok. Ono sing senengane seminggu pisan Jumatan. Ono sing senengane agek setahun pisan riya. Ya ora apa-apa wis kebagian sing penting. Cipratan kok rewel. Ya wong cipratan ora usah ribet, wis penting wis kebagian, mlebu swarga kok mlebu. Persoalan ngantri ini pirang tahun ning neraka, ya iku ora ngerti kula. Mula ya wis aman ada digeleke nggon sing enak ya Allah. Mula wong Jawa niku apa-apa ana. Saking senenge uripe, mula wong Jawa niku tenang, nyantai. Wong ora nyambut wong ora apa ora duwe ijazah iso urip ya ning wong Jawa. Ning kono ora duwe ijazah ora urip ditanggung negara. Mriki urip-urip dhewe. Nek gelem go pacul, macul. Ora gelem go pacul, gawa setrum, urip-urip. Ora nyetrum an, ora nyetrum iwak, golek tekek, urip, golek kodhok, urip. Golek ula urip wong riwane enake kaya ora umum. Bumi paling indah kita ini. Mboten enten wong enak kejaba wong Jawa niku. Wis to. Ngelak-ngelak awan-awan jikuk banyu degan ngombe kek-kek-kek kono. Ning Arab kok ana, wah wis ora gelem pindah wong kono niku. Nang kono golek banyu ora puluhan kilo. Mula banyu niku angel teng mriko. Mula wong digawe ayu, digawe ganteng supaya nek ora adus tetep ayu, tetep ganteng. Niki mula lita arofu, pengertian lah. Ngono to, wong Arab niku nukulne uwit, gawe sayur. Sakniki niku teng Thaif niku enten perkebunan sayur. Tapi niku lak pantese mosok lemah ra iso tandur. Tapi nek dihitung biaya, biayane nguripno kangkung, nguripno niku, nggo tuku motor tank iso iku. Lah nek teng mriki sawi sawur tukul. Ora kepengin nandur kates, iso nukulke kates angger mangan kates isine dilek, ngising ning kalenan, tukul niku nek ora wong mriki nek iso ning galengan. Ndak ada tempat seindah Indonesia niku. Mula wonge kalem-kalem, wong Arab ya gelutan wong ora eneng apa-apa. Anane mung perang tok wong Arab hiburan apa. Nek mriki petuk jangkrik didu hiburan. Petuk laba-laba didu hiburan, petuk jago didu hiburan, manuk dara keplek no hiburan. Ngono to delok wong ngising hiburan mriki niku hiburane kata. Mula tenang wong mriki niku. Wis ora ono wong kok setenang wong Indonesia niku. Ora duwe banyu, karek minggir omah wis ono ba banyu. Ora duwe sego mangan telo, ora duwe telo mangan jagung, ora jagung mangan gedhang, ora duwe gedhang mangan pelem, ora duwe pitik mangan wedhus. Ora duwe wedhus anane kathah mriki niku lho. Mula wong mriki niku nek omong sak omong niku ora ana klirune wong Jawa niku. Wong Arab nek ngarani pari rus, wong Inggris rice, wong Jawa weru prosese. Nek cilik jenengane wine. Gedhe titik jenenge pa. Pari, engko nek panen jenenge gabah.
Lah nek wis digiling jenenge beras, nek gilingane cuwil-cuwil jenenge menir, buntel godhong jenenge lon, rong buntel janur jenenge kupat, ora dibuntel jenenge seko, gondol cecek siji jenenge diublek-ublek jenenge bu. Nggih, lali ngangkat cilite gosong jenenge intip. Ora kepangan garing jenenge aking. Lho opo ning kono ping rus, rais. Wong ngarepne ming dujaj. Dujajatun, pitik. Engkene, nek isih bunder ndok. Metu kutuk. Buntuti. Lancuran. Ah, jago babon dire engkono meng wong Inggris meng chicken padha iki bangsane dhewe iki bangsa mula kita ini mesti mengerten wong Arab sakoto tiba wong Jawa ya delok tibane sik nek mengarep kok lambene lemah tok nyosop nek ngene njungkel nek unguk-unguk blum jelungup anek koprol mengburi ngep rene nglem wong kono meng sakopo ngono tok wong Inggris sleepy wong Jawa wong Arab naum wong Jawa ya delok sik nek para kiai para pejabat ngeten iki nendra ngisore sare ngisore tilem kekasih kitab bubuk wong biasa turu nggih to nek ana copet micak batang bangkong memang basane lengkap mulo aman adena bangsa paling enak niku mriki niki wis jadi wajalnakum su'uban paling enak niki ya su'uban Indo Indonesia mulo critane Nabi Sulaiman niku digambarno ning Arab lah mboten saged banyu mili air mengalir banyu mili burung-burung nanti ning Arab ngoten niku. Mula saiki ana sing aran Nabi Sulaiman teko Sleman. Ngene sing ngono ya kene kok. Semut dentrek-dentrek ning Arab mboten enten. Semut kok metu ning padang pasir ya garing. Meng ngik ngono tho begitu metu nyuk ngik mati wis. Dan ini malah pengertian lah. Setelah terjadi perbedaan-perbedaan, menungso iki manak-manak terus lali ngeten lho, tawur paten-patenan menungso mangan menungso sampai akhirnya sadar lho awak dhewe aja gelut to. Awak dhewe iki lak anak putune Nabi Adam, mosok tawur ora patut. Hah, iya meng crito tok anak putune Nabi Adam. Saiki nek pancen awak dhewe anak putune Nabi Adam, omahe Mbah Adam biyen endi? Ya wis ra ono sing ngero wong wis suwene ngoten niku. Nang di omahe. Nek ora petuk omahe, petilasane nang ndi? Bekase nang ndi? Are ngaku tok anak putune mbahne wong panggonane ora wero, blok goblok kaya ngoten niku to. Wah, akhire karena tidak ketemu simbol ini, Nabi Ibrahim niki mlampah nggawa anak, nggawa bojo, madosi tilase Nabi ya. Adam lah kepanggih teng lembah naminipun Bakkah dalam kondisi sudah runtuh lah mula begitu penuh ya Allah iki petilasane mbahku Adam balik ke malih ning jejak penyembah Gusti Allah mula terus ndonga Rabbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata waj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minath thamarati la'allahum yashkurun. Ya Allah wis tak titipno anakku ning panggonan sing entang-entang gak ene apa-apa, muga-muga bajek atine gelem salat, muga-muga disenengi wong lan muga-muga entuk rezeki woh-wohan. Lah runtuhan niku dibangun meli kali Nabi Ibrahim. Mula wong sak donya mengelulu kan Nabi Ibrahim jeneng nabi hebat riko Kak ngoten niku. Sampean memang wong top, kowe memang wong ngeriye ngono, nyong derek lah cara wong Kebumen. Mula kabeh wong melu Nabi Ibrahim wong menemukan jejak Nabi ya. Adam mula jeneng Ibrahim niku terkenal ana sing aran Ibrahim, ana sing aran si Abraham. Lah mula terus sing India nderek Nabi Ibrahim. Simbol Nabi Ibrahim dibangun sami teng India.
Ka'bah watu kotak tengahe bolong teng mriko disebut setupa. Padha watune. Nggih ta Linggayoni tugu Jabal Rohmah ning kono nika dadi Linggayoni. Perjalanan suci padha-padha kain slempange mriko warnane kuning mriki warnane putih. Nek wis bar perjalanan suci urusane padha rambuté mriki tahallul mriko digundul air zam-zam teng mriko dibangun air gangga. Nek wis bar perjalanan suci terus padha sujud mriki bathuke ireng loro mriko wolu. Lho ngeten iki berarti bahwa kita pernah ketemu dalam satu agama besar. Cuman bar ngono pisah bi, pisah mulo aja gampang alo-alo agamane wong ngono lho dhewe niku. Aja gampang alo gone wong. Mungkin biyen ya milata Ibrahim. Cuman sing anyar niki wis didandani lah niku tesi model lah. Lawas wong hari raya kurban teng mriko dikenal hari raya Gadri sama-sama menyembelih binatang ning nek mriki paling pantes niku wa wedhus mriko sak duwene emprit duwe ya dipotong emprit niku. Nah asline dhewe ya padha. Nek duwe sapi boleh sapi, duwene wedhus boleh wedhus, duwene pitik boleh pitik, ra duwe apa-apa, ra duwe pitik duwe doro boleh ki doro, ra duwe doro duwe ngono-ngono emprit ya boleh ki emprit. Sing penting nek itu kurban aja pisan-pisan orang mau motong. Tidak ribut iki teleke sapa ususe sapa jawi meneng aja pisan-pisan mboten beleh nggih pokoke beleh tapi nek sungkan kare panitia beleh dhewe mah wonten omah wis nggih duwe meri beleh meri ben mulus nek iso nging wedhus dadi ben taun niku kurban apa ning desa pakanan akeh lho kok ngingu siji wis ngono tok. Kita engko nek kegedhen ya ditukokno loro. Engko sing siji diingu meneh. Begitu gedhe wae arep kurban didol meneh dadi loro, sing siji dibeleh, siji digedheke engko sampean lak kurban terus ben taun. Rante wedhus pitik ora apa, pitik jago sing gedhe ngoten niku. Kok kelarangan ya ijolno dhewe ngono to kurban. Rene aja dikeke panitia, engko panitiane lengololo angel. Napa do kabeh mulo kadang niku tiyang wah aku ora duwe wedhus. Ora duwe wedhus ya pitik-pitik ngono kaya oleh to. Oleh sing penting ada darah yang tertumpah di Idul Adha. Ora ning aja dikeke panitia aku sungkan. Iki panitiane bingung indase kayak sapa iki. Jadi ku lah bar ngoten niku pun diberes anak menungso rukun soalnya Nabi Ibrahim petuk petilasane Nabi ya. Adam. Lah bareng ngoten niku Nabi Ibrahim ngene kuwi enggak ada anak loro. Sebagian melu Nabi Ismail, sebagian melu Nabi Ishak. Lah Nabi Ishak niku duwe anak turun namine Yakub utawa Israel, duwe bangsa gedhe jenenge Bani Israil. Manggone neng Filistin. Nah, mbuh piye kersane Allah kok tiba-tiba Filistin sing maune dadi kiblat Masjidil Aqsa dibalikke neng kiblat lah lawas ngoten lho. Tangeke mele kiblat Kak Ka'bah. Lah begitu tangeke Ka'bah sing kene nesu ngoten. Wah ya bubar kene rapayu awak dhewe nek kiblat nah, mulo akhire padu sak dulur. Nabi Muhammad dilokno. Mat opo darane wong mriki. Kowe lho kok ngaku turunan Nabi Ibrahim ilmumu sepira? Wah, kowe ngaku nabi-nabi ya ning aja ngaku turune Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim sing neruske iki aku ora kowe. Wong kowe iki turunane Nabi Ismail. Wong bambahe dhewe Ibrahim wis isin duwe anak Ismail sekali teko budak, cilik wis dipotong. Kowe iki anak turune wong sing arep dibuang. Ngece to wong Yahudi Nasrani. Ayo ben meneng awon Nabi lho. Mula Nabi dadi nabi masalahe teng mriku. Soalnya ngaku penerusnya Nabi Ibrahim ya kayak sampean lah teng mriki ngaku aku dadi raja wong mirip ora apa-apa ning aja ngaku penerusnya Hamengku Buwana 9 masalah wong Hamengku Buwana 9 tesih duwe Hamengku Buwana 10 iso ditonyo sampean aku dadi raja turusane Mangkunegara diamuk karo wong Solo
Lah Nabi Muhammad ya aku dadi nabi nerusno Nabi Ibrahim. Ya diamuk karo wong Bani Israel, wong Bani Israel ya jeneng nyoto turunane Nabi Ibrahim. Wah aku padu royoan. Ayo sapa sing bener? Sapa sing bener? Ya begitu sapa sing bener, sapa sing bener kan suwe-suwe terus berdebat ta. Ya sing ngene ae, nek kowe pancen nabi tenan, turunane Mbah Ibrahim. Mbah Ibrahim iki nabi nomor piro? Nabi sadurunge sapa? Nabi Adam ngerti ora critane? Nabi pancen ra iso maca, ra iso nulis. Ora ngerti ora sing aku dadi nabi, ora aku ora ngerti. Mila terus Nabi Muhammad diceritani Gusti Allah, mula wahyu niku kathah cerita lawas niku iso ditakoni kali Yahudi kali Nasrani. Endi Nabi? Lah kok suwe-suwe begitu kok ngerti terus nabi niku? Tua kok ke sing ora ana urusane karo nabi. Ayo Ashabul Kahfi iki sapa? Nabi sapa Ashabul Kahfi? Akhirnya Jibril, iki sapa? Ora medhun-medhun sampe 3 wulan malah ke Jibril. Mate iki malah ke Jibril kok ora medhun nendi? Lah suwe-suwe niku Yahudi Nasrani niku takok niku tambah blengerno wong. Nabi Muhammad semakin pusing wong ditakoni, "Mat, napa?" Nek kowe penerus Nabi Ibrahim kudune kowe ngerti to? Peletakan batu pertama bangun Ka'bah sebelah ndi? Lah sing delok peletakan batu pertama sapa nara Yahudi Nasrani? Mbah Mael oleh ngrewangi bangun Ka'bah mbiyen sebelah ndi? Ya sapa sing delok wong jaman ribuan tahun ben saiki ana ning CCTV, ana ning rekaman. Lah jaman mbiyen rekaman iki sapa karek wong crita tok sing crita mati. Mbah Hajar ning ndi? Lek golek banyu. Lamba, lembalang setan nanti. Nabi Muhammad mumu, aduh, kita kok ora iso dikarang. Soalnya kita tak karang, kok umatku iso keliru kabeh. Ya Allah, Yahudi ya Allah, Nasrani dulur tuwek kula ya Allah. Apa? Takok terus mumet kula jarene carane ngoten niku. Mila tutupane ayat innahu wasami'ul hazir ngangge tembung sami'un zat kang mendengar. Mendengar napa? Keluh kesahe Kanjeng Nabi Basirun zat kang weruh. Weruh apa? Weruh sedih Nabi ditinggal Siti Khadijah kali Abu Thalib. Lha niku mulo tutupane ayat niku ngangge Samiun ngangge Basirun. Kudune nek peristiwa Lailan Minal Masjidil Haram kudune tutupane ayat kan innallaha ala kulli syai'in qadir. Ning ora innahu wasami'ul hazir. Lha mulo terus akhire timbangane padu terus tukak takok Nabi Muhammad ya bingung le jawab. Mula Nabi Muhammad diangkat teng langit untuk menyelesaikan konflik antar masa lalu niki. Bareng teng langit petuk langsung Nabi Ibrahim linuriyahu min aya. Tina begitu petuk Nabi Ibrahim ya karek takok, "Mbah, apa? Anak putu jenengan sing Bani Israel takok terus, takok apa? Menjenengan peletakan batu pertamane teng pundi? Ha ning kono iku. Sok medhun teng rono ya iku jenenge makom Ibrahim. Lah Mbah Hajar teng Mbah Mael teng pundi, Mbah? Lah Mbahmu Mael sebelah kono ke lho jenenge Khidir Ismail. Ya lak potongi ya ning ngono kuwi, ngono to. Ha kae teng rono medhun jenenge Khidir Ismail. Mbah Hajar teng pundi, Mbah? Lah Mbahmu Hajar kono ke lho pentol kono ro pentol kono kae. Sok nek medhun teng rono ya jenenge Sofa Marwa. Lah nek Mbah penjenengan balangi setan teng pundi, Mbah? Kono siji loro tel lalu oke Mbah pun sesuk nek medhun tel tingeri ya aja lali ya. Nah umatmu jangan tilik rono napak tilas nggih ngono ta. Lah kula nek Ka'bah niku asline ngene sapa to Mbah? Ha dudu tekku ku gone Mbahmu Adam aku mek goleki tok mbiyen. Lah wonge mumpung neng kono nang takok dhewe. Mbah lho napa iku aku mbiyen medhun mrene supaya aku ora lali sesuk nek bali mrono meneh. Terminalku ya tak tandani lah iki terus disebut inna awwala baiti buti alin nazi lalladzi bibaka tamuba roka. Lah nek Jabal Rahman niku napa Mbah? Ono ae. Iku tuku I love you ku karo Mbah Muhawa. Sesuk tili ana ya anak putumu ya, cek ngerti asal usule menung menungsa. Oh nggih, medhun. Akhirnya begitu medhun Nabi Muhammad takoni, "Endi?" Mbah Ibrahim, "Aku kono iku, aku Ibrahim." Mbah Mael aku niku. Nah, Mbah Hajar aku niku pendok kono iki Sofa Marwah. Balang setan endi? Ha ning kono. Lah Ka'bah iki apa? Tinggalane Mbah Adam. Lah tugu iku tinggalane Mbah Adam karo Mbah Hawa. Nabi tenan, Kang. Ngerti deh ternyata cerita masalah lalu roh. Ora kepaten obor.
Lampun akhirnya, oh ya wes mau ngerti nih sing bubak alas Nabi Ibrahim, ayo sing rukun podo-podo anak Nabi Ibrahim mulo Nabi begitu medun langsung ngerti, mulo begitu medun dongakno Nabi Ibrahim sedina ping limo kama sallallahu ta'ala sayyidina Ibrahim bareng ngerti ternyata Yahudi Nasrani karo Islam bareng iki mbiyen bahane padha, mulo ya wis didongakno wa ala ali sayyidina Ibrahim, mulo sing rukun karo sedulur. Lah mulo nek urusan kiblat wis pisah, cara panggonan wis pisah, Yahudi Nasrani wis manggone teng Baitul Maqdis, sing Islam manggone teng Maka mulo sing Islam ngadepi Ka'bah, sing Nasrani Yahudi ngadepi Baitul Maqdis. Nah wis dipisah, mulo aja gelut meneh, mari kita saling mendoakan mulo sing Islam dusi ndongake wa ala ali sayidina Ibrahim. Mulo awak dhewe ra petuk karo wong Yahudi nek urusan salat, tapi wong jenenge dulur mesti petuk ning urusan apa? Urusan haji, urusan numpak pesawat. Nek urusan numpak pesawat wong Islam petuk wong Yahudi, soalnya sing Yahudi sing iso gawe pesawat, sing Pak Habibie kon nggih pesawat ra dadi, wong jenenge tetuko, sing teko ra tuku, sing tuku ra teko. Teko rukun menungso niku asline. Karo sing Nasrani ya rukun, wong-wong wedok saiki ra iso pisah kali Nasrani urusan apa? Urusan rai. Wong wedok niku nek dandan luwe seneng wedak Prancis, parfum Prancis. Nek wedak mirip wis mboten purun, wong beras dideplok blonteng ka. Abeh lho. Rukun menungso niku asline. Mula aja petita-petiti. Nggih ta, lah Filistin saniki gelut antarane Islam Yahudi Nasrani. Ya pantes wong rebutan tinggalane, Mbah. Mbah, ya pantes mawon nanggara ana wong gelut rebutan sawah, mesti dulur. Rebutan warisan. Lah nek jotos-jotosan lho nggih. Nggih, lah nek mung rebutan galengan, nah iku baru karo tangga. Lha niku mulai karo gelut nika, sing menang sapa? Ya sing pinter sing rasa. Nggih, Yahudi kuat, mulo pinter. Lah sing Islam ya isih kalah, wong tambah suwe tambah rada bodho. Lah Yahudi wis mikir rembulan, sing Islam malah ribut katok cingkrang. Ribut masalah jenggot. Nah ya mundur. Sing Yahudi Nasrani wis perang bintang, kene malah balik ngombe uyuhe unta. Dunge ten iki wong nek paham ngeten iki mboten ribet, mboten kok duduk-duduk hancurkan Yahudi. Nane Yahudi kok pateni kabeh. Sampeyan gelem lunga kaji nglangi. Numpak gethek teko kene. Ya semua saling mengisi. Nah, ngeten iki gaenane sapa? Jepang niki, ponari suwit niki. Mula kula urip kula sehat ora kok kurang cairan ora. Niki sing gawe apa Cina? Iki sing gawe Amerika, iki sing gawe Danon kok Prancis. Gelase king mriko. Ya iki gaenane ora wong Indonesia ngene iki ya tetep Cina. Mula nek pengin asli kene omben-omben gekke contong teko godhong gedhang ngene. Lah itu Indonesia, makanya kita ini tidak bisa urip dhewe. Mula uang nih, ngoten lho. Lah niku ora aja kepaten opor. Lah awak dhewe sing teng Indonesia, mula kudu balik mriko malih. Mula supaya menungso niki ora kesasar kudu balik rono, tapi ada. Mula cukup ngadep rono tok sedina ping limo senajan ora petuk kono, petuk cecek ra apa sing penting ngadep rono wi ngono tok mawon. Ini jari wong Jawa urip aja lali sangkan paraning dumadi. Nah mula niku tok nabi teng mriko begitu rampung dadi nabi, sing diulang ya wong Arab ngoten lho. Sing melu nabi langsung ya wong Arab. Lah terus akhirnya wong Arab niki duwe murid sak jabane ya Arab, dikenal jeneng tabi'in. Nah sing ra petuk nabi, petuk sahabat jenenge tabi'in, sing petuk tabi'in jenenge tabi'in, sing petuk tabi'in jenenge tabi'in. Lah awak dhewe jenenge apa? Awak dhewe petuk kiai-kiai ngeten iki. Lah kiai-kiai mriki kan petuke karo kiai mriki kian.
Gitu, ora tau petuk nabi doan, kula ya ora petuk. Petuk kiai mriki, lah kiai-kiai mriki paling petuk kiai-kiai mriki sak bare ngoten niku. Nek saka mondok ya nek ora ning Magelang, ya ning Jawa Timur, Lirboyo, Ploso, Tegal Rejo. Dadi nek misale melu nabi niku petuke meng karo kiai. Lah kiaine petuk kiai meneh. Soale napa? Sak dhuwure belajar tengene Kiai Hasyim As'ari. Lah Kiai Hasyim As'ari niku ya petuke meng karo Kiai As'ari kali Kiai Khalil. Kiai As'ari diulang Kiai Khairon. Cek iso ngerti nabi diulang Kiai Khairon Purwodadi. Mbah Khairon diulang Mbah Abdul Wahid Boyolali. Diulang Mbah Abdul Halim Boyolali, diulang kali Mbah Sofyan Tuban, diulang Mbah Jabar Tuban, diulang kali Mbah Abdul Rahman Pangeran Sambulasem, diulang Mbah Abdul Halim Pangeran Benowo, diulang kali Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng. Nah Sunan Geseng ngerti iman diulang Sunan Kali Joko, Sunan Kali Joko diulang Sunan Bonang, Sunan Bonang diulang Sunan Ampel, Sunan Ampel diulang Mbah Ibrahim Asmoro Kondi, diulang Syekh Jumadil Kub Ro, diulang Said Muhammad, diulang Said Ahmad Jalaluddin, diulang Said Abdul Malik, diulang Said Alawi Amil Faqih, diulang Said Ahmad Sohib Mirbat, diulang Said Ali Khalil Qasam, diulang Said Alwi, diulang Said Muhammad, diulang Said Alwi, diulang Said Ahmad Al Muhajir, diulang Said Isa An Naqib, diulang Said Ubaidillah, diulang Said Muhammad, diulang Said Ali Uraidi, diulang Said Ja'far Shadiq, diulang Said Muhammad Baqir, diulang Said Ali Zainal Abidin, diulang Sayyidina Hasan Husain, diulang Sayyidina Ali. Lah iki sing diulang langsung Rasulullah. Ngono ta asline niku. Lah mula wong Jawa aja lali sangkan paraning dumat. Di lah mula wong Jawa biyen iki diulang wong pancene wong Jawa, ngulange ya ngangge cara Jawa diulang le aja lali sangkan paraning dumadi ya niku dasare king pundi innalillahi wa inna ilaihi rajiun ning wong Jawa ora paham muldate iki aja lali sangkan paraning dumadi kaya kalimat syahadah ben wong Jawa paham jenenge kalimoso sada musala ben wong Jawa paham jenenge lang langgar syaikhun ustadun ben wong Jawa paham jenenge kiya tilmidun muridun ben wong Jawa paham jenenge san santri. Lho wong Jawa kan ben paham wong panjene Islam niku tukule teng Arab, bahasane Arab. Lah wong Jawa niki basane Jawa, piye carane wong Jawa ya paham Arab niku bismillahirrahmanirrahim dadi bismillahirrahmanirrahim. Wong Jawa duwene ana cara kok maca alhamdu ya medune alkam du ya hayu ya qayyum ya kayu ku ya ka yumu wong duwene ana cara kok Rabbil alamin metune ya Rabbil nga lamin wong duwene monggo botho ngo maca Ramadan metune ya Ramelan wong duwene dot ora duwe duwene lo ora duwe dot niku biasa. Mula saya cuma saya Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir tadi saya cuma tilkub kubro lu pun biasa ngonten niku Jawa. Nih ulangi, nah, akhirnya ben wong Jawa niku paham sesuk Bali panjenengan niku wangsul teng akhirat diulangi innalillahi wa inna ilaihi rajiun dijawake urip aja lali sangkan paraning dumat di. Nah supaya ora lali sangkan paraning dumati wong Jawa keke tembang jenenge maca pat. Nah napa kok nganggo tembang? Ngulang wong Jawa gampang soalnya wong Jawa niku nek diulang nganggo tembang gampang ngeling. Soalnya wong Jawa niku lak senengane nembang. Hobi nembang niku wong lungguh ngono niku ana mentok yo nembang kok. Tok mentok tak kandhani wong mentok lho kok kandhani gitu. Wong Jawa lugo-lugo weruh lintang ya ning tawang ana lintang cahayu nembang. Lho wong Jawa niku weruh semut nembang kok. Semut ireng anak-anak kebo bungkang nembang. Bojo minggat nih lho wong Jawa kok bernembang. Nang Bali Osri nembang. Lha mula wong Jawa niku wong delok silit wae nembang kok. Demok silit kudi kena yo kan tenang cepol ae bol boleh pitik keleler wong Jawa. Lha mula ning pondok sekalipun yo nganggo lagu. Ning pondok nggo maca tasrif kok ora nganggo lagu yo lali fa'ala ya fulu fa'lan wa ma fa'lan wa wa fa'ilun fa'ala lali. Mula ning Jawa falala yu walilu falala dan wa filala no falalan awa mu falilun wa dha kamu falalun falila tu falil mu falalun no falalun no lagune
bal-bala yubal bilu bal-bala tanpa bil balan mubal-balan ngono ya ono. Lah kula niku ngapalno alfiyan niku lho nggih, entek timba pinten zaman riyen. Saiki ngono nang studio kira-kira. Biyen entek timba, entek pencegatan. Cegatan tembok kula damel tabuhan sampai ambruk niku. Tabir teko triplek niku. Qala Muhammadun ibnu Malik Ahmadur Rabbil Akhirah Maliki Musallian ala Nabiil Mustofa wa alil mustaqbilin asyrafat tawur. Wa astaghfirullah bi alwi habis guling wisane ambruk sak wong-wonge. Ngene mboten dilakokno ya lali wong Jawa. Nang Jawa niku nek apa-apa lagu. Lah supaya lalali sangkan paraning dumadi lagune maca patung biyen wong urip kudu iso maca barang papat. Barang papat niku napa? Kancane nyawa sing medhun teng alam donya, nyawa niku ing akhirat medhun ngalam donya manggon jero raga-raga gawenan mirit. Lah raga niki lha sing gawe wong mriki to, mongan-mangan ana sing metu dadi uyuh, metu dadi umbel, metu dadi taek nggih ta. Ana sing disimpen teng mriki namine nutfah utawa mani. Lah mangke nutfah niki campur ngene bapak ngene ibu dadekno sitok listrike pateni mboten niku pake rampung. Lah mangke terus titip ke ibu dados segumpal darah, petang sasi dados segumpal daging. Lah nek dadi daging nyawa lagi diceluk menungsone dol medun nggih. Jolali ya engko nek nang kono aku pangeranmu alastu bi rabbikum, nyawa jawab qalu bala syahid nangge ya Allah kalau tadi saksi penjenengan Allah hei beres van fokur roh tiup ruhani ke dalam daging akhirnya dagingnya urip pengono nyawa nih tok lepotan tiga nyawa ya lo krok mana warnanya abang tak ada isuf teknik kok ambune ora enak yang kulo ya apal yang bujuk kulo wedok dan ini diparingi nyawa urip tok terus dimplek-mplek daging cencang otot tekno balung bungkus kulit dukuli ram rambut proses pembuatan karoseri niki wau casingisasi rampung akhirnya sangang ulan metu menungsone manggon ning jero sing ketok bungkus e lah niki lak bungkus tok kabeh to niki gawean lokal mulo ya elek-elek ngene yo pesek sing gawe pesek ya metune pesek sing nyithak kok mbangir metune mbah mbangir gawe ireng metune ireng sing gawe kok ayu ganteng lah metune niki. Lah mula aja gumun ngoten lho. Menungso niku ana rohani, ana jasmani. Sing rohani niku king akhirat, jasmani king donya. Mula bungkus niki wong king donya gedhekno ning ngangge donya. Donya ngangge telo ngangge senengane ya senengan donya wong niki asale donya kok. Mula tangan niki nek sapa mawon senengane donya tangan wong lanang anger weruh bokong pengin demek wis ket biyen. Tangan mirit ya deme padha mawon, tangan kiai, tangan santri, tangan sapa mawon padha lah wong tangan iki donya kok. Angger rebokong no. Mata niku donya, mulo nek ana wong adus pengin didelok sapa. Pak motor nek ana wong adus bi wong adus. Sing adus simbah-simbah bablas. Sing adus kok isih enom balik mana delok biasa. Kuping iki donya senengane sing enak-enak dirungok. Oke, manuk niku donya mulo pengine dolan. Cucu-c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 ucu
rodo. Sing beda akar niku rime tok. Nek tangane kiai niku rime cakram. Jadi nek weruh bokong ngui set mandek ngarep gue le tangan mirip nih kan tangan tromol rime. Gue tromol. Kadang kampas entek gitu, kampas kanibal mawon. Angger weruh ngi yo duk ngono manjene kawan. Mula. Lah niku donya, mula Gusti Allah jamin sak pira kesalahane donya, raga di ngapura Gusti Allah. Lu ngono to mulu rasane. Lah nyawa wong panjenengan kok akhirat pengen nyanding terus karo akhirat krungu adzan Allahu Akbar Allahu Akbar mak tek pengen so soe bokong kan telo sik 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 sinetron sik lu biasa
Dunya ngene. Allahu akbar. Disemprot semprot susut wangi. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Ya gayane ruhani pengen ngadep Gusti Allah, tapi moto kan dunya begitu melek. Bu, rukoe bolong ya. Wis muni ini wajah tuh wong panjene kuping niku dunya. Ana gerata-gerata gabah kuku danane. Wong donya mulo aja ribut perkara donya Allahu akbar. Sampai direwangi ngeten-ngeten to kok saking kepengene ati niki mantep madhep teng Gusti Allahu akbar. Ya niku gayane tok tenone. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa. Suwe. Bapak kulo ngono ya cepet. Ngene ku mulo ora aja ribut perkara donya. Wis biasa wong wedok tangane niki donya mulo pengin digelangi tekan si sikut mboten napa-napa mulo untu mawon ngangge emas wong pancene untu niku donya mula ana critane untune emas tok dodol niku dodol ana pembeli dodol jeruk iki jeruk niki regane pinten Bu? Emase kan gedhe teng mriki pinten iki Bu? 2000 Bu. Nek iku pira iku arep dodone ali-ali emas niku suwe-suwe niku niku pinten Bu? Ngono ale emas kabeh mriki ne. Asing dodol dijawab 8000. Ternyata untune Mas kabeh sing dodol iku. Lah niku donya mulo aja kaget sampean. Nek arep apa nek omah pengin salat. Begitu salat yo ya sing kepengin ngentut. Ono mawon panjenengan nduk. Donya. Lah mulo ya menungso medhun nyawa niki teng alam nduk. Donya nyawa medhun niku kancane papat ngoten lho. Sebelah kiwa niku iblis loro bagian nyasarno, sebelah tengen malaikat loro bagian gandol, gandoli. Lah niki nek cara ngaji jenenge jin korin kali khafadho. Wong Jawa niku ora paham ngoten niku mulo diulangke ngangge ukara Jawa jenenge dulur papat limo pancar. Pancer lah mulo pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo dulur kiwa iso nganggo dulur tengen nek arek milih pancer kok pengin bojo ayu nganggo dulur tengen mlebu masjid maca ya rahmanu ya rahim I love you ra gelem dulur sing tengen nganggo dulur sing kiwa maca sunah mata kaji ajiku jaran go goyang ya padha hasile padha I love you ne pengin roso nek dulur tengen maca la haula wala quwata illa illa lah nek dulur kiwa maca nek sunah mata kaji ajiku Bandung Bondo poso nek dulur tengen pengin sugih maca ya fatahu ya rozak salat duha lah nek dulur kiwa ya gampang go pitik cemani munggah Gunung Kawi mulai ya sugih padha mawon munggah Parang Tritis mulai ya sugih mulo kiai kali dukun niku padha kiai kok tirakate kuat ya dongane mandi dukun sing rata wadus tirakate kuat ya dongane mandi gitu padha mawon golek pitik ilang takok kiai ya ketemu takok dukun sing rata wadus ya ketemu sami mawon wong padha padange kok terserah sampean milih padange kiai apa padange dukun padha mawon meng padange siji sing siji padange lampu lah sing siji padange omah kok kobong meng ngono to golek pitik ilang ngangge lampu baterai sentolop niku ya pitike ketemu ngangge blarak digendel diobong pitike ya ketemu lunga ning sawah nganggo lampu ya iso rodalan nganggo blarak digendel diobong jenenge obor ya weruda dalan cuman lampune isih utuh blarake entek kok obong ngono tok mili yo wis karepe ngono kok angel lha ngene lah mula lakone menungso kang kawitan wektu medhun ditembangke jenenge Mas Kumam Mbang napa kemambange nyawa medhun alam tu donya nyawane sambut ngapati sambut mito nek rogone sambut imunisa sasi. Lah nek wis bar Mas Kumambang menungso ngalami tembang mijil bakal mijil lahir lanang lahir wedok nek lahir lanang ya akeh koe wedhus loro nek wedok wedhus
siji. Lah nek wis bar micil menungso ngalami tembang kinanti, lah cilik-cilik niku dikinanti agama, kinanti akhlak, diulang ngaji, ra gelem ngaji sedek. Waya ngaji kok mancing cuklek pancinge. Isi ngeyel mancing disat kali. Kali ne ngono kuang. Oh aja sembrono karo bocah kinanti ra gelem ngaji piling. Waktu ane ratri mau tempiling sisa, enggak, ulang atau ni keras bocah ni seki nanti ni wayang ngaji, ulang ngaji, heh jadi sembrono. Soalnya ni wayah kinanti kok gagal orang diulang ngaji, anak menungso kesusul tembang si, si nom bakal tadi canom wes mulai indap, blek, wes angel tuturan ya, pemula wes bar si nom tembangnya asmoro. Dono mulai ke taman asmoro, wis mulai jatuh cinta, taek kucing rasa coklat wis ngangel tuturane. Napa malah nek wis bar asmoro dono kena tembang napa? Gambuh bakal jumbuh lanang wedok mulai bangun rumah tangga, mulai rapi. Lah nek wis bar rapi petuk tembang dandangku, gula petuk dandang pahit, petuk gula le lagi merasakan manis pahitnya kehi. Rupan oleh bojo bagus gareng duwite akeh pinter oleh gula. Untuk bojo wis rupane elek ora tau dhuwit jenengane ngramal togel ae pahit oleh dandang niki. Lha niku dandangku gula. Lah nek wis ati-ati nek wis ketekan dandang gula menungso kesusul tembang dur durma endi dharma baktine uripmu? Mana buah kehidupanmu nek gedang metu wae nggo pakan manuk, pelem metu wae nggo pakan codot. Klopo metu wae dadi santen. Lah menungso wae apa? Mana buah tenagamu yang kamu sumbangkan? Mana buah ilmumu yang kamu sumbangkan? Mana buah hartamu yang kamu sumbangkan? Nek gedang karuan ra ono wonge ditra ono wae ditebang. Lah nek menungso apa ra nek wae yo ditegor kan yo mboten. Buah kehidupanmu mana? Nek ora nang berdharma bakti, ora nang woh menungso kesusul tembang pang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mung mungkur dengkul wis linu untu wis prothol mripat wis lamur lah iki wis pangkur wis nang mungkur sampean sing maune tatune naga mangap kok wis mengker dadi gambar cacing nang mungkur wis nang mungkur wis aja trewet sing maune mangan salak isine kletak pecah saiki mangan jadah untune copot maune uber-uber kirik sedina ping 5 kuat saiki nguber putune ra gelem adus mengkis meng iki ya iki wis nang pangkur nang mungkur nang mlebu masjid ra ketang setahun pisan riyoyo mlebu rono daftar ngadep nang kib kiblat cek kecatet wong wis gelem tel telepon wis tau online rono. Aja pisan-pisan ora rono, masih ora kober seminggu pisan ya ora apa-apa setahun pi. Pisan sing penting wis tau daftarke jeneng nangko nangkono. Mlebu swarga mlebu meng mampire niku wau sing suwe ngono ora. Lah mula wong pangkur wis nang mungkur, wis ora sepethi-pethi, wis leren maune nyolongan nang leren. Maune senengane bedah galengane wong nang leren. Sing maune senengane njugi lawang leren wis pangkur namungkur lepurana Sunan Kalijaga niku rajane brandal bener mungkure teng jene Sunan Bonang mungkure ape pangkur kok ora nang mungkur menungso kesusul tembang megat raca patraga sak sukma ne terakhir menungso ngalami tembang pucung sampeyan iki mengarep dipocong sluku-sluku ba tok mula wong tuwek niku nggih dilebokke lawang ci ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut to ya ane mlebu lawang ciut mesti petuk malaikat mungkar nah ke mesti takoni meneh marra buka Allahu rabbuh Allah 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 goblok ngoten niku wong kelo wong katelinggis tapuk lambene. Tak begitu arep kena lambene malaikat rokib medun aja ta. Aja piye iki? Muni Allah ora iso dasar goblok. Lho iya, karepe muni Allah, tapi iki mono ilate ilat mirit. Ora duwe alibak tak duwene ana cara. Kok ngono to? Iya iku muni Allah ya, Allah biasa wong mirit.
Biasanya aku takon, habis gelem belajar durung nyebut Allah. Uwes agrono ngaji teko lho iki lho catetane ngaji teko. Lho tapi kok turu? Ora apa-apa wong ngaji teko turu iki oleh kok. Nek ngaji kok melek berarti sing sinau motone sak lambene sak kupinge. Lah nek turu, ya ora sinau kupinge tapi selagi bokonge isih lungguh bokonge bokong sinau nunggu angin. Ya mulo menjenengan nek ngaji wis ngeten iki diniati niat belajar. Allah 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 Allah. Lho berarti matane urung belajar. Ya Allah ya Allah ya Allah. Ala yung kringing kringing. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Allah suwene. Mula dina niki tak niati ngulangi bokonge wong mirit. Mula senajan kula ora teko-teko jenengan isih lungguh bokonge tesih kaitung bokong belajar. Sesuk ganjarane moto takon endi matamu ganjarane? Pun telas ya Allah. Nek entek delok wong ngising kula muni, "Wow, entek." Lah ganjaranmu sing ngisone endi? Katose sing teng bokong tesih, hitung bokonge. Wa tasyadu arjulub. Oh, bokonge isih ana. Wis bokongmu mlebu swarga. Heh, bokong tok ya Allah, lho ngono kan. Mula nek ngaji ngene niati belajar nek jenengan turu berarti bokonge tok sing belajar. Niat belajar wong sing belajar di ngapura Gusti Allah. Nek ana tarekah nang melu diniati belajar. Enten apa tarekah mriki? Nang baiat nggih daftar. Terus kondo kali mursyide, yai kula nek nderek jenengan wiritane ping pinten? Ping 100 mboten kiyat. Lah kuatmu piro? 90 apa ping 10 mawon? Nah sing 90 piye? Kan tugase jenengan ngono tho mawon. Wis ngandel kula wis sampean. Oh, kadang mursyide rewel ra gelem nanggung padahal kudune tanggungane sopir. Penumpang kuwi kan turu ngorok tekan nggon iki ta. Sing nyopir niku ya mursyide, mulo sampean wis nang tore kok nang melu wis. Oh nang goleki mursyid tore kok teng mriki. Pokoke kula nderek ngono. Wiritane pun mboten kiyat. Mboten kiyat yai. Jenengan wong kula niku lho, wong wiritan ping 100 niku mangke le golek pakan wedhus teng pundi kula kesuwen. Tandur panjenengan kan kiai sopir, mulo jenengan sing melek. Pun tak gampang angger medhun tak bayar ngoten mung angel. Angger kholken kula nderek pun tak pakai pitik ngono mung angel. Pun dua 5000 gak ono 5000 mawon tok nggih ta. Mursite ben gak ngantukan tukoke udut ngono mawon angel. Nek sing penting status panjenengan wis tercatat sebagai wong sing gelem belajar. Neng toreko aja ado malan. Sampeyan malah nang moro, nang belajar ora ketang semelah Rahman. Rahim niku wau. Pokoke nek adik kakean wiritane nyang-nyang. Jeneng Nabi dikon salat ping 50 wis dinyang iso karek ping 5 kok. Sampeyan dikon mursyite rawani nyang. Nyang, kula sing ngongkon. Pun ngatur kula sing ngongkon. Wong desa nek krungu wiritan ping 100 ora kuat. 5 mawon, pun. Sing 99 ben tanggunangane mursyid ngono wae. Salahe gelem nyupir. Gitu. Lha teng pundi mawon urusane sopir niku kan melek. Penumpang niku ngomong dhewe, ngantuk, ngiler, kepuyo. Napa mawon angger tetep melu sopir kan tetep katut iki ta? Nggih. Nah kadang penumpang niku wis ora ngerti, pokoke sing ngertine sopir mereke bis wis ora weruh. Ki mereke apa? Ya ora weruh wis numpak. Nek isih weruh mereke berarti durung numpak ngono kok angel. Nang melu sawaya-waya mati nih wong belajar wong mati nih wong belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah ngono to iki wangsul wae nah terus golek mursyide dhewe-dhewe ning nggih ngapun dinyang nggih ngono kok angel kaya bayar SPP niku lho mboten kiat nih sekali bayar mlebu sekolah uang pangkal 10 juta ping 7 mawon nggih cicil ngono angel ki kapan ono mursyid terus kudu semene mboten niku model anyar niku nek model lawas pokoke angger melu wis nggo mursyid sing nanggung niku kok misale maca subhanallah
Kudu ping 1000. Lah tetek mursyid niki duwe murid 100.000. Lah nek maca sampean subhanallah ping 100.000, mencret dhewe sampean. Tambahi mawon subhanallah adada ma khalaqallah. Subhanallah adada ma khalaqallah. Mau suci Allah kaya hitungane apa sing digawe karo Gusti Allah, kok ngitung dhewe. Mau hitungane pari wis jumlahe pira, angel. Subhanallah adada ma khalaqallah, astagfirullah adada ma khalaqallah, la ilaha illallah adada ma khalaqallah, wis sak donya katut kabeh pisan. Oh, supir kudu pinter pokoke ngrangkep umate sing bento-bento ngene iki. Namanya di kelas bento gitu. Ngulas niku, iku nek belajar, nek ora gelem belajar takoni, marobuka. Hah? Marobuka. Hah? Hai ha he, ana tawapo tepak ngono karo malaikat. Langsung tawapo langsung dicanggah gulune kek. Langsung tadi wareng wedi delok akhire. Cemplung ning neraka diudhek-udhek angkat gantung kaya siwur tutuki modal madil keterangan bodol gecek ajurmu mur kaya getebok bo. Bosok mula pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udhek-udhek gantung siwur terangan bodol getebok bo. Hoso. Lah bareng lagune niki wis dadi Sunan Kalijaga, Sunan Bonang ndamelke gamel gamelan sing gamelan sangkan paraning dumadi niku slendro pelok munine nang ning nang nong dangdang gung urip iku nang ning nang nong ya nang kene ya nongko no wong urip kok ya nang kene ngaji kadang nongko no nyolong pi dek wong urip wis biasa nang ning kadang nang kene kadang nongko no dadi wong mi mirit ya biasa terus ilang golek mirit biyen lho ya ora apa-apa urip niku kaya ngoten niku kadang apik kadang elek nek apik terus malaikat elek terus iblis lha nek menungso ya kadang apik kadang elek biasa kadang ngaji kadang jawil bokonge tanggane wong biasa urip niku ngoten niku nang ning nang nong lha nek wis nang kene nang kono nek sampean kok joget nang ning nang nong cuklek gulumu nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong ya ora nonteke urip ngono iku. Mula nek carane Sunan Bonang dituthuke kendang karo gong dangdang dangdang gong ayo gek dangdang balik nang Sang Hyang A gong gek dang bali onang Gusti Allah. Nuntak tenangel. Wong mirit kadang ra ngerti nang ning nang nong dangdang dangdang ngono. Nang nang nong dangdang. Biasa. Lha mulo kula ora gumun ana wong iki apik ya kadang apik, kadang elek, kadang apik, kadang elek wis biasa sik iki sembayang sesuk mendem. Kuwi menungso. Nggih to, kadang ngaji dadi panitia, sesuk kadang dadi panitia dadu biasa. Mboten gumun kula. Wingi ngaji sesuk napa boto adu ja. Ya kok biasa niku menungso ngoten niku. Nek apik terus malaikate bingung iki menungso apa dudu iki apik terus. Kan isih apik isih elek isih apik ya menungso cuman nang sregep dang dangkung dang dang balik nang Sang Hyang Agung kek dang balik onang Gusti Allah. Mula kula ora gumun bar ngeterno anake nang pondok sesuk bandar togel biasa. Wong mirit kan ora perlu tak critani to kaya ngoten niku lah wis umum. Nah lha wis apal ndek ora usah ribet lah. Niku menungso. Mula kula dadi wong niku ndelok ngoten ala biasa. Ngapunten Yai wingi sing bareng ngaji niku sakniki ketangkep nyolong motor. Iya. Ya wong manjane menungso ya kadang ngaji kadang nyolong motor. Tapi nek ngaji nyolong, ngaji nyolong ya rusak akhir ya kala-kala kudu dang-dang gung wis dang-dang balik nang Sang Hyang A gung nang pangkur nang mungkur. Nah, mila kali Sunan Kalijaga wis ben padha rukun padha ngertine keimangan nek bareng ngaji poe tumpeng gedhe mangan cempret kabeh wijiane telu mawar kenongo kan til uripmu ki mawarna-warna kenongo kenonge ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah. Lah apa enak tutur. Lah mulo sampean niku dieling nek sampean niku sesukmu mule wangsul dateng akhir
akhirat lho niki lho mila kita panjenengan diulang kali Isra Mi'raj niki. Aja lali wong bi yen awak dhewe dadi kaya ngene sebab perjuangane wong bi wong biyen. Nah wong Jawa ngarani wong apik-apik sing biyen niku jenenge napa dang hyang wong biyen sadurunge Islam. Dang hyang niku wong-wong tuwa sing apik-apik sing pinter-pinter jenenge dang hyang. Para dang hyang niki biasane dijaluki tutur. Tutur niku dipun pundi pun pundi diestokaken. Mula panggonane njaluk tutur jenenge pun punden. Tiang iki disebut pepun den. Lah anak putu setahun pisan kadang teko ngejak mangan namine sro srodo. Mula kerukunan karo anak putu nanggone para dang hyang jenenge nyat dran. Lah begitu dang hyange pun sedo anak putu teko nggawa kopi karo merui danyang kaki danyang nini danyang. Lah cara gone Islam ila ruhi ila hadro lah dikei kopi wis ora doyan mula kopi nek cara Islam kudu dadekke soda sedako mula nyadran ana sing ngarani dekahan sedekah bumi dekahan. Nang kan anak putune teko kita kok gawa sego kudu napa niki terus diwacake kalimah toyi ba mula ana sing ngarani kelimahan bareng anak putune teko niku kelimahan kok terus ana sing gawa tumpeng kiyaine teko Allahumma barik angger ana tumpeng kiyaine Allahumma barik mula ana sing ngarani bari anu ngono to. Nabi Muhammad ngerti masa lalune dibangun malah Nabi Ibrahim mula bendina ndongakno Nabi Ibrahim ditinggali Ka'bah ngumbah Ka'bah bulan Muharram awak dhewe ditinggali desa bersih desa sing ora ditinggali desa tinggali keris yang ngumbah keris segera ditinggali keris tinggali awak tok yo adus setahun pi sanu ngono tok asline niku kabeh niku nyonto meng sing gayane se cece nene iki lha mulai Isra Mi'raj itu luar biasa. Coba nek nabi tidak dihubungkan dengan masa lalu ya ora iso ngarani turunannya Nabi Ibrahim opo. Nah mula awak dhewe iki diulangi cek ngerti asal usul ibarat ziarah kubur kono ziarah kubur kok kono akhirnya terus ngerti oh awak dhewe iki melu nabi ning manggone teng Indo Indonesia ora petuk nabi petuke wong Indo Indonesia mulo nek melu nabi tetep ngangge cara Indo Indonesia sing ra oleh nganggo cara Indonesia niku rukun iman rukun Islam tapi nek liyane iso nganggo cara mriki jenggot niku ngangge cara mriki saged. Nabi Muhammad yang Arab jenggote dawa wong rasnya semit tapi wong mriki rasnya mongoloi teranduwe jeng jenggot mulo kiai ra usah ribut perkara jenggot neng Indonesia teng mriko nek maem driji tiga wong sing dimaem kurma karo roti lah teng mriki sing dimaem soto ya ora mungkin nek driji telu ya kocar ka kacir ngono tok mahami ngoten niku kadang tiyang sakniki mboten gaduk uteke mulo ribut mawon. Teng mriki wong derek nabi teng Arab kurbane unta. Teng mriki mboten saged wong laire kebo sapi. Nek meksa kurban unta dicekel poli, si wong nyolong untane kebon bina. Tang ngono to angel. Ibu-ibu sing teng mriki ngangge jubah wong tanahe resik. Tekan mriki kok dicubai, ra sida tandur, ra sida derep, ya kesrimpet ning sawah lho ngene. Lemula salat ya padha salat mriki ya apa padha meng nyeluke seje nyeluk subuh wong mriki karo wong Arab seje nek wong mriki as-salatu khairum minan naum niku cara mriki nek cara Arab kan as-salatu khairum minan naum cara Arab cara mriki ya turune sing dawa salate sing penek as-salatu khairum minan naum lho ngoten niku kaya ngene iki wis manjing dhuwur kiai mbiyen nek nyeluk salat ora setengah rolas soalnya nek setengah salat setengah rolas dhuwur tesi teng saben mulo kiai mbiyen nyeluke setengah lho loro le ngundang diundang sampeyan teni mulai diundang omah ya tesi teng sawah. Allahu Akbar. Eh, ini biasa.
Nek mboten tugi-tugi ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana. Ana teko siji mlebu masjid ora salat malah udut ngarep masjid. Kiyaine le ngenteni wis keju wis suwe ya. Tamba ati wong pegel nambani atine dhewe nggih. Akhire nek ora teko-teko baru diamuk karo santri karo yaine. Diurugi anjang-anjang le jeran teko ngono kok angel. Lha ngene iki. Terus Allah Akbar. Ya neneng kono dipanasi kile mboten kro. Krasa, tapi nek teng mriki Allah Akbar ya ketop-ketop niku wau. Kupinge bocor. Mripate bocor, sikile bocor. Mula kiai mriki niku angel. Ajeng takbir Allahu Akbar ya ora penak engko jare santrine. Ya iku nyetop apa ngono. Mula ora ono teng mriki salat kok begege-begege sikile ini ora eneng wong sikil mriki niku cecap pagoda pasti les. Calep 88 wong rangen nanti gerayang jingkat ngono ya. Nah sebab salate bocor kabeh mula nebar salat ditambal ngangge di la la ila la la ila la ojo ribut aku maca hati sokapat nek dikir meneng sokapat murid Nabi menenge ne atine nang Gusti Allah. Eh wong kene kok menenge turu. Terus wong mriki nek dikir kudu muni supaya krungu sing sepuh-sepuh nek sing sepuh-sepuh krungu yo nira a nira akeh. Lah nek teng mriki kiyane kok meneng karo ketop-ketop ngene to. Hae sampe tuwek mati ora iso zikir wong ra krungu apa? Apa maca apa Mbah Mbah. Lha mulo sampean niku nek melu kiai, melu kiai sing iso mu mulang iso muni. Aja melu kiai sing ketop-ketop ngene tok bubar sampean ra tekan mati ra iso di zikir. Mulo melok kiai desa mawon enak. Sampean duwe pitik ya kiai ne iso nrimo digawe ing ingkong lah sampean duwene pitik kiyane ra gelem nrimo ingkong ya cilaka sampean. Melu kiai sing gelem wedhus tok repot. Sampean duwene tumpeng kiyane ra nrimo tumpeng ya aja melu kiai sing ra nrimo tumpeng. Sampean wong desa bodho tarweh ya aja 8 20 sing apik. Sing bener ndi ya kabeh bener tapi nek wong desa sing apik 20 soalnya 20 niku aman. Sesuk tarweh ning akhirat kok sing bener 8 sampean duwe sisa 12. Ane sesuk sing bener sing 20 sampean sing kurang 12 lek golek nang endi? Ngono to angel. Aja nyuntuk pejabat. Nek pejabat niku tarweh 8 soalnya tarweh keliling. Lho nggih kadang sewengi masjid lho loro gentenan 8 nang kene 8 nang kono. Mula kadang timbangane 8 nang kono 8 nang kene kadang wis wegah menyang ngono to mawon. Tarwe nang omah. Lha niku mula aja gumun sesuk poso nggih. Awak dhewe niku wong jenenge wong desa bodho. Poso niku kadang dalile niku mboten kutiba alaikum siam tok. Tapi ketambahan dalil naumuso imin iba Tatun lah niku sing luwe terkenal turune wong poso iku ibadah akhire anger ning desa wayahe poso turu kabeh. Akhire kiai ini kesepian lunga ning pasar golek mercon. Akhire dar niku lak carane wong mriki. Dungge haji padha haji niku teng Mekah tapi nek wong mriki sadurunge ning Mekah ning alun-alun Kebumen lah mengen niat haji ini tenanan tapi gak baik triplek jenenge mana sih gak si ngisami sampean ra petuk nah bisa yang petuk nabi soha bah soha bat assalamualaikum kaya Rasulullah ngerasake gulen apa mie ayam kang gak kene sahabat awak dhewe ra petuk iso nih karek nyebutnya nyebut mulane karo kiai diulangi kanjeng Nabi Muhammad lahir ana ing Mekah dinane Senin 12 mulut. Nah niku wong desa. Nggih akhire kenal Nabi tahun gajah. Ngene bar tahun gajah sing santri diulang marhaban ya nurul aini marhaban marhaban santri.
Nah sing bodho-bodho wong desa napase wis cekak ya. Allah ya Nabi. Assalamualaikum alaika ya Rasul. Banjur wong desa. Senengane dangdutan ya dangdutan ya Rasulullah. Salamun alaik dereng dereng niku. Duhai senangnya pengantin baru. Lu biasa wong desa. Sing senengane Jawa ya ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam salam alaika. Anglia numpak perahu layar biasa. Sing lagi putus cinta ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salam Allah alaika. Ya Arab cerita karo sapa yang Jawa. Ana selawatane Habib Syekh cara Yaman ya nana ya nana ya nana ya nana ya nana bi Muhammad zalikal fadlu min Allah ya nana rene wong kebumen ra ngerti carane apa ya teko ning alon nggo gendera ya nana. Lebih biasa ngoten niku. Nah inilah maka kemudian kita ini jarak yang jauh dengan Rasul. Lha nek Islam dipahami dengan cara seperti ini, kita akan mendapatkan apa? Mendapatkan sesuatu yang sangat berharga namanya perdamaian, namanya kerukunan. Lah nek iku ilang ora rukun, nah wong nek ora rukun sembahyang ya ora ada. Di wong ribut mawon lho. Nggih, jam pinten iki? Setengah kali, nampi setengah kali. Tese sore. Pun salat dhuwur dereng. Nggih. Mboten napa-napa ki mburi-mburi titik. Nah, wong nek pancen ra ngaji wae ya ora semangat, begitu semangat ngaji eling sembayang. Wong biasane teko sawah Allahu Akbar oleh sarok adeng asar. Saiki begitu ngaji pengen cepat sembayang. Wene menungso. Lha nggih mboten? Ngene Allahu Akbar. Nah, kisah mi Allah tengasar lo. Untungnya kok isih oleh ngoten lho. Sampeyan salat Allahu Akbar oleh sarokat kok tengasar isih oleh. Napa sebabe? Ndase ning jero salat zuhur isih oleh. Lho sampeyan rumah tangga wong loro sak bojone king sawah. Pak, iki wis telat, Pak. Ayo salat. Ayo, ayo mulai. Lupa aku mau ngompol, Pak, lali, Pak. Tak adus sih, Pak. Ya, tak adus nangku aku makmum ya, Pak. Ya. Akhirnya bojone sembahyang ijen usul li fardhu dzuhri ar barakati mustabil qiblati adaan imaman padahal makmume rungono. Wong makmume sih adus. Lah begitu oleh sarokat manjing asar makmume rung rampung ah. Adus akhirnya makmume nyusul niki wis teng jero waktu asar. Arab sholat duhur tapi ora apa-apa usul li fardhu dzuhri ar barakati mustabil qiblati adaan makmuman soalnya mau wis janji janjian isih oleh. Ini nggak jadi kawin bendino, ngono aku angel. Enteng urusan kali Gusti Allah enteng. Sing angel urusan karo menungso. Nih aku angel, mulai nih karo menungso, coba tidak pedi, pedi di wajah tidak boleh serem gitu senyum ngono. Ngono, ini kan wis kakek sing serem tuh rupane ini, elek-elek. Ngaji wis telat, rampung-rampung, kula rupane sampean mun. Ngapal lo ya apal wong kula sedina petuk 200.000 nah, tapi tak ulangi bokonge sampean niku ben bokonge kaitung bokong haji amma ba'du. Nah iki gek muka dima lah kula dereng mulai ngaji sampean tetep lungguh ganjarane tambah gedhe apa meneh karek tambah muangkel tambah ganjarane gedhe. Wong jenenge tetep mangkel tapi tetep lungguh bokonge tambah gedhe ganjarane. Atine wis entek ganjarane bokonge tambah gedhe. Wong kula wis apal wong mirit tok. Kula zaman biyen ditaparani wong mirit niku ya mriki ya kan yang mirit.
nyeluk donga maling gak wong mirit ra eneng. Wong tak gileki kok ora kepethuk kula lho ning ndi. Kula kersane maling mboten kecekel dongane napa yai. Wong mirit niku mbiyen. Nggih. Ya wis tak kidung muga-muga ora kecekel polisi kula ya ngoten niku. Teko tengen kula gawa sapi yen yai kula untuk sapi iki. Gundulmu. Haram kanggo aku, mungkin halal kanggo kowe wis ngono-ngono. Wah. Wong mirit ta. Ah sering kula niku. Tahu ana wong mirit niku teko tengen kula niku tak jak sembayang ping 7. Lha ora ngerti berarti sembayang kula niku tak sengaja kok tak cacak wong iki kira-kira ngerti sembayang ora. Kula sembayang 7 rakaat kula niku. Kok ora subhanallah blas wong iki. Lha niku wong papat niku padha kabeh kok ora ana sing muni subhanallah ya. Aku lho ping 7 niku. Kok ora. Ora nganggo rakaat pertama, ora nganggo apa? Tahiyat awal mboten. Terus kok ya rampung niku ya. Matur nuwun yai pun diimami. Kok ya ora takok iki salat model opo niku takok. Kepingkel karo niku wong wirid niku. Ana sing model ngoten niku. Nggih ya ora apa-apa ning terakhir wong niku sing loro niku loro. Teng Jakarta terus sakniki dadi marbot masjid. Teng ngriku dadi takmir masjid. Ya iso adzan niku pinter berarti jeneng bakate niku pinter. Berarti waktu cilikane niku mesti diulang ah. Ngaji tapi ning jenis papat niku kita ora ngaji wong ora ngerti wong 7 rakaat nang trimo mawon. Mula kadang niku sampean aja kaget nek kula niku salat beda-beda niku. Meng kadang kula pengin ngerti wong iki ngerti salat apa ora. Soale ana wong kebumen kula kan maca Fatihah niku ping 1000. Dadane teko tengen kula pun kula waos ya ina dungane piye nggih Fatihah niku pirang jam nggih nang 10 menit. Lah kok cepet kalah nang Fatihah ya enak. Nggih pokoke iki sedaya mugi-mugi barokah. Nggih peringatan Isra Mi'raj iki nandani kita panjenengan sedaya duwe masa lalu, duwe para leluhur muga-muga kita mboten lali kali para sepuh-sepuh ingkang rumiyin kita panjenengan sedaya. Kita dongaaken mugi-mugi sedaya diridani Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Hayyul maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amai gafi wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kami ambagi li jalil wajikal karimi wa adhimi sultani. Allah maftah alayna fatuhal arifin bi hikmati kawan surah alina ar-rahmatah. Adhakirna wa nasinah yadhal jalil ikuram biriduka ya Allah bi syahudu rasulika al-madulika ya Allah bi haqqi Rabbana ini askan tumi dhurriyati bi wadin ghiri di jalil inta baitika al-muharram. Rabbana li yuqimu salata wa ja'al abdata min nasdaya wa ilahi murtukum na tamarata li mashkur rijal awladina durriyadina ahli ma'alil khair wa ibadil muslim wa qiyamun al-iman ya bayna ummatina wa shaykhim wa shaykhina wa jidha jaddatina aladina sabakuna bil iman adhu ma'afir lahum wa rahamu ma'afir wa fanuhum Allahumma la tahrimna ajirahum wa la tafdinna ba'adhu ma'afir lana alahum Allahumma jalan qabun wa tamiratil jinan Allahumma jalan ma'atan furadal jamihil qabun wa lana Muhammadur Rasulullah wa yaqidun sumat ma'innah irja'i ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wa adkhul jannati rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin alhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إذن صراط المستقيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد